dewek tobat. Aja melayu dari sinta ke tobat. Tobat, ke tobat. Kilang kali kong yang ricik
lali sampun lali selawase eman sayang seumur libak kelila kang lori aja lali selawase wong suka resmi papai akis sampun mutela Turi mamaku lilin, mamaku lilin, ibuku lilin sayang sampun sok digawe lamun. Tobat tanam duki kaki cili. Mama jisun riser ngajet kari, tuh kang doyok. Tobat kang doyok sing duwe baso. Nampak lawas nampak keningan. Dilelipur dikelipur aduh kang doyong kang wari emanlah sayang kebapin di sapa mana wong siji man tobat kanggo nanam duki wong siji sing digandhuli karo kaki cilik nampa lawas nampa kelingan aja dilali-lali bisa lali dilelipur ora kelipur papa yakis eman langsung ya doyok wong suka wira kang lari keti pelingo dato ya sapa manik kang melasi sapa manik kang emani padok mereka ning lumbang wong siji apa dipatung patung tugas jati pesarian nyandang ama sing kaya apa ketengar mangsa broma Mama Haji Sanuri sarang punya citar ngekting aja lali kanggo kang Dharma Haji aja lali selawase Ibu Jasmi Bapak Ibe Eman langsanya kanggo kang Wari sing suka resmi bos belem kanggo Ibu Jancon Mamaku bumiku bumi emane wong seduluran najak dilelali dipisah lali dilelipur dikelipur nang pelawas papa yakis nampak suka resmi coba kang wari eman-eman wong seduluran aja tekaning larane tekaning larane kang doyo ora tekaning patine eling-eling mangkang rumingkang di bumi
nyir gambar watu ari welan pisan ya ba maka ya kaceng kodok praksik pange kayang gagas ning pikiran Bapak Yagis acalok di kawe ngamun acalok di kawe pusing mantak awang dan dikirin emang emanan sayang kulon diwasi dayo mas orang kelakon elah elo witeng tresno jalaran saka kulino wanawani wano bisa yang doyong acalok dikawek namun Bapak Yagi semenan sayang seumur masih kelingan tanturaran picu laman diruncang mangsa burungan Mama Wari sampun lali ajar lali wong sedulurah nampak lawas nampak keringan ngidan saya sampun ngelamun mimi dato saran mama baik ketik majikan tua aja lali wong seduluran eman saya libatkan lali aku lilingi sampun klalen yene mangsi katone maneh Mama Wari kanggo ibu das nyekti Bapak Ipa kanggo mimi das nyekti Mama Wari majikan sepuh mana saya Bapak Haji Sanur nyekti dewe aja dari si bayari alah kayu malang tengah mareke aja gawe rantake ati jagawe rantake ati kembang irang dilerangke telu nyawang Bapak Yagis singkat doang Kang doyok sing paling emang Mama Ipa naja lali mantan tuan rumah dewek saking compreng Mama Ipa buang naja lali Mama Tiara matur kesuwun nyuwun aku pangapunten